Butuh sedulur, ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail ittabi'ul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Syarifuddin dalah para ulama-ulama lan para kiai sedaya ingkang rawuh, ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dhereki. Wonten ngarsanipun para pinispuh lan para sesepuh, langkung-langkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah kang sanget-sanget kawula hormati, mboten kasupen dhateng bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama cabang Kabupaten Kulon Progo ingkang sanget-sanget kita dambaaken sumrambah dateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang mugia sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah, dipun paringana kesehatan lahir lan batin, dipun paringana umur panjang ingkang barokah, dipun paringana kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayah dados solare ingkang solih solihah, ing pungkasan mugia kita sedaya dipun kersakaken dening Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat dalu menika pribadi kawula katakdiraken dening Allah saged sowan silaturahim dhateng panjenengan sedaya lumantar dipun timbali dening panitia peringatan haulipun al-maghfurlah Mbah Kyai Abdullah Mas'ud ingkang alhamdulillah bisowan kula mboten manggihaken alangan setunggal menapa. Muga-muga bisowan kula wonten ing dalu menika pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala ingkang saged mbekta kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Allahumma Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab haul. Haul ki sakjane apa? Nek delok bahasane, haul niku bahasa Arab. Cara Jawane naun. Dadi haul niku mengeti taune tiyang ingkang sampun pejah. Lah nek delok Al-Qur'an, dawuhe Al-Qur'an, tiyang menika menawi sampun pejah niku ana kalane sing oleh diauli dalam artian didongakake
dikirim, ana kalane sing haram didongakake dikirim. Tiang pejah nonton meri kalih. Lah sing haram dikirim sing kaya ngopo? Tiang ingkang pejah haram dikirim yaiku wong-wong sing matine ora netepi agama Islam. Kados dawuh Al-Qur'an nek ndelok asbabun nuzule zaman Kanjeng Nabi nalika lenggah wonten Madinah niku wonten tiyang pejah. Mongko nggih ora wong cilik niku tiyang ageng wong presidene wong munafik sak negara Madinah. Raisul munafikin bil Madinah niki pejah. Akhiripun anake lanang niki sowan Kanjeng Nabi. Matur Kanjeng Rasul dalem sowan pisan silaturahim ping kalih ngaturi pirsa bilih bapak kula pejah. Saking penuwunipun keluarga sepisan kula kautus nyuwunaken tambahan ules dhateng Kanjeng Nabi awit persiapan ules ingkang kangge ngulesi bapak kula menawa cupet. Kanjeng Nabi terus ngendika, anu nang aku nek ules ora duwe iki wae nyok surbanku iki tak wehke kanggo nambahi ulese bapakmu. Akhirnya dipun paring surban karo Kanjeng Nabi. Sasampunipun pun tampi matur ingkang nomor 3 nipun Kanjeng Nabi kula dipun utus keluarga Kanjeng Nabi kasuwun nyolati jenazahipun bapak kula. Kanjeng Nabi ngendika ya engko aku tak mara. Estu sak sampun sak untawis Kanjeng Nabi tindak saing dalem badhe tumuju dhateng griyanipun Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Wonten tengah-tengah perjalanan Kanjeng Nabi kepethuk Sayyidina Umar. Lajeng kalian Sayyidina Umar dipun maturi badhe tindak pundi Kanjeng Nabi? Niku ajeng nyalati dolah. Anak kene Abdullah undang-undangane ya dolah to nggih. Niku ajeng nyolati dolah. Sahabat Umar ngendika, "Lho, Abdullah niku tiyang munafik Kanjeng Nabi. Zaman uripipun walah nek ngolo-ngolo panjenengan kula niku nganti atine lara, cedhak lak tempiling ndase kok niku." Kanjeng Nabi ngendikane, sakniki sampun pejah mboten saged ngolo-ngolo. Pun jajal kula tak mriko tak salatane tak jalukne ngapura dosane maring Allah, mangke nek ketampa lak kanggo kauntungan kanggo dheweke. Wah, kan Sayyidina Umar akhire ya nggih ngaten kula nderek. Akhire Sayyidina Umar nderek. Bareng sampun dumugi papan panggenan, Kanjeng Nabi ndang ngundi mayite menika Kanjeng Rasul sampun cumawis. Kanjeng Nabi terus nyedaki jumeneng ngadepaken mayit badhe nyolati. Sahabat ingkang sami makmum nggih kathah. Kanjeng Nabi dereng ngantos takbiratul ihram salat mayit, malaikat Jibril temurun mbekta ayate Allah. Ngendika wala tusolli ala ahadim minhum mata abada. Muhammad, Allah dawuh panjenengan boten pareng nyolati tiyang ingkang pejahipun ora tahu ora netepi agama Islam. Akhirnya Kanjeng Nabi sak sahabate bubar ora sida nyalati. Jadi secara kesimpulan tiyang menika nek pejahe ora netepi agama Islam menika haram dipun solati, haram didongakake, haram dijaluke ngapura dosane maring Allah. Jadi kok sampean upamane duwe wong tuwa ning ora tau ngibadah mati niku panjenengan mboten pikantuk kok ngupakara cara Islam ndongake nyalati mboten pikantuk. Jangankan meng pangkate kula panjenengan Nabi Ibrahim niki nabine Allah, kekasih Allah.
ning ramane Nabi Ibrahim niki mboten ate nyembah Allah, balik nyembah brahala. Niki nalika pejah Nabi Ibrahim matur dhateng Allah, Gusti, bapak kula kesasar, mugi panjenengan paring pangapura dhateng dosanipun bapak kula. Allah jawab, ora bisa Ibrahim, nek kowe kekasihku, ning nek bapakmu mungsuhku, niku ngendikane Allah. Jadi Nabi Ibrahim ini bapaknya orang ibadah wae dijaluki ngapura karo Allah ditolak kok. Padahal ingkang jaluki ngapura Nabi. Wong Nabi Ibrahim ki kasih Allah, nabine Allah. Apa meneh mung pangkate anake apa bapakne Kang Ibrahim. Ana menti Kang Ibrahim bapakne ora tau salat kok jaluki ngapura ora kanggo. Wong Nabi Ibrahim mon dipun tolak kok. Niki wong mati sing ora iso diupakara. Cara Islam. Lah nek kula ningali ngendikanipun Imam Nawawi Al-Bantani. Imam Nawawi Al-Bantani menika ulama aslinipun tiyang Indonesia. Namung dados ulama wonten Mekah. Ngantos sedonipun nggih wonten Mekah dipun makomaken wonten ing Maklah. Ngantos sapriki tasih sareanipun. Wong nalika pemerintah badhe ngawontenaken pelebaran jalan menika sareanipun Imam Nawawi gegusur dilah didoseri ora tau kena. Anggeran doser kuburan niku dosere mati. Akhirnya dilingkari. Mun nate mirsani, Bu. Mun nate mirsani. Tenggene Maklah, ngertos Maklah napa mboten? Alah kula wates. Ya. Jadi nek panjenengan nang Mekah kono saka Masjidil Haram ki numpak kendaraan arep tumuju nang Mina atau arep tumuju nang nggon napa niku nggon sing cok mikot niku nang Tanim niku mangke mesti ngliwati nggon sareane Imam Nawawi. Lah Imam Nawawi niku paring pangendikan ngaten, wong Islam iku ana 3 tingkatan. Jadi Islam ku ana tingkat 3. Tingkat sing pertama niku wong Islam niku arane Islam kamil, Islame sampurna. Sapa kaya Islame para sahabat, Islame para ulama-ulama sepuh niki Islame sampurna. Sak ngisore Islam sampurna niki naminipun Islam nakis. Islam nakis niku Islame rada suda. Contone ora saado-ado Kula niki termasuk Islame nakis. Sampeyan kok geguyu tenan lho, Kang. Ki mesti ana, panjenengan lak kiai, iya kabare pancen kiai. Ning kula niki tak arani Islam kula nakis. Ha kok ngoten? Sebabe ngeten. Kula niki ya wong Islam, ya kabare kiai. Poso ya ajeg. Salat yo ajeg ora tau ninggal, Kang. Ning kok iso nakis? Senajan kula niki salate ajeg, ning kula niku saben dina ling glendreng yo ajeg. Kula sing salate ajeg ning glendreng ajeg ki sapa? Ya. Jadi wong Islam niku nek salate ajeg, maksiate kok ajeg, niku Islame nakis. Ayo, sing ora trima nuntut to. Niku sing nomor 2. Lah terus sing kelas nomor 3, Imam Nawawi dawuh, ana wong Islam kuwi Islame Islam murtad. Murtad niku maknane balik. Jadi wamune cok salat, dur pandang ana kerepotan sithik leren le salat niku namine murtad. Ana gawean rada akeh ora salat, ana ora ya, Kang? Aja omong-omong. Iki murtad. Bu. Duwe gawe memantu. Dayuhe akeh. Nganteni le teko jam 12 le ampung acara jam 3. Luhuran apa ora? Murtad.
Niku murtad niku contohnya kaya ngoten. Dadi murtad niku ninggal kewajiban. Nek cara wong ahli kirata maknane murtad niku mboten balik. Wong ahli kirata maknane murtad ki umure bantat. Ngertos bantat? Bantat ki curake ban motor ki lho, Kang. Dituthuk mendal, dicokot alot, digodhog ora iso empuk. Ban motor ki sane ajur kapake. Dobong. Wong murtad ki ya kok ngono kuwi. Ya. Niku cara Imam Nawawi. Lah Imam Nawawi menika paring pangendikan wong murtad iki nek mati terus priye? Iso dipokoro cara Islam apa ora? Niki pertanyaanipun. Imam Nawawi paring jawaban nek wong murtad mati iki didelok penyebab murtadi. Sebab penyebab murtad ki ana loro, Kang, nek cara Imam Nawawi. Apa? Ingkang sepisan, wong ki murtad mergo keset. Le murtad niku mergo napa? Keset. Contone upamane ana wong Kang napa njombok salat. Lah aku ki ya wis ngerti nek salat ki wajib. Aku ya wong Islam ning mbuh kapan aku larek lekas salat. Dadi niku namine lek ora salat niku mergo keset. Njur sing nomor loro ana murtad niku mergo angas. Ha contone yo Kang mbok salat dalah salat-salat tai ngasu. Aku tak rewangi salat artu TV ra tayeng. Nek ngono kowe nantang karo neraka, ben kabeh-kabeh mlebu neraka apa mlebu swarga. Aku tak manggon neraka, nek kabeh nang swarga ndak nerakane lega. Wah, niki naminipun murtadi angas. Nek murtade niki merga keset, niki nek mati tasih angsal dipun suceni, angsal dipun ulesi, angsal dipun sholati, angsal ditahlilke, oleh dikirim. Niki nek murtade merga napa? Keset. Nek murtade niki mau merga angas, niki haram didusi, haram diulesi, haram disolati, haram dikubur jejer wong-wong Islam. Iku menurut Imam Nawawi. Atur pripun? Imam Nawawi berpendapat nek murtadi mergo angas kok mati pakake kirik muni ngono. Wah, Masya Allah. Nek kula ora wani lho, Kang. Estu nek kula ora wani. Senajan murtadi angas kok aja pakake kirik amsake wong-wong. Nek cara basa likun piye? Aja pakake kirik ya nek ana blumbang ombo. Sing lelene dombo akeh kuwi cemplungke kono, idep-idep ge nglemokke. Ngono lho Kang ya. Niki nek murtade mergo angas. Lah mula monggo. Wonten ing dalu menika kula panjenengan nderek hormat haulipun al-maghfur lah Mbah Kyai Abdullah Mas'ud. Kula gadah keyakinan menurut ngendikane Allah nang Al-Qur'an, kowe kabeh aja padha duwe penyono nek wong-wong sing padha ngurip-urip agamane Allah ku mati. Dados nek cara Al-Qur'an Mbah Kyai Abdullah Mas'ud niki mboten pejah kok, Kang. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Mbah Kyai Mas'ud ki nang ngersane Allah dadi wong sugih. Ayo, sing ora ngandel takon nusul. Mbah Mas'ud niki nang alam kubure sugih lho yu. Ah, sing ora ngandel takon nusul. Mangke nek sampean nang kono kepethuk Mbah Mas'ud kok ora sugih, sampean bali melehke aku. Lho niki ngendikanipun Al-Qur'an. Dadi para ulama-ulama menika nek cara lahire seda, ning hakikate mboten seda. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun niku ngendikanipun Allah nang Al-Qur'an. Mila kula panjenengan dalu menika nderek hormat haule Mbah Kyai Mas'ud
kula gadah keyakinan duwe husnudzon karo Allah nek kula panjenengan insyaallah bakal diaku dadi santrine Mbah Kiai Mas'ud. Sing mengko nang akhirat kula sampean kabeh arep dikumpulke karo para ulama-ulama. Awit napa Kanjeng Nabi dawuh ittabiul ulama, kowe kabeh do ndereka karo para ulama. Niki Kanjeng Nabi. Alaikum bimujalasatil ulama, kowe kabeh padha netepono lelungguhan karo para alim ulama. Niki dawuhe Nabi. Dados senajan Mbah Mas'ud nekasaranipun sedo cara lahire ning hakikate mboten sedo. Dados panjenengan rawuh ngaten niki nyatakake remen panjenengan dateng ulama. Man ahabba aliman faqad ahabbani waman ahabbani faqad ahabballah. Sapa wong sing seneng maring ulama, wong iku berarti seneng marang ingsun Kanjeng Nabi. Sapa wong sing seneng marang ingsun Kanjeng Nabi, wong iki berarti seneng karo Allah. Sapa wong seneng maring Allah, kana maq'adahu fil jannah, dheweke karo Allah tetep arep dipapakake, dipanggonake nang swargane Gusti Allah. Secara kesimpulan panjenengan padha rawuh dalu niki nderek hormat khole Mbah Kiai Mas'ud, panjenengan iku berarti mendaftarkan diri dadi wong ahli swarga. Allahumma akok ngoten kula tau buka kitab Shahihul Bukhari. Zaman semanten ana wong sowan Kanjeng Nabi niku tiyang Arabi. Sowan Kanjeng Nabi matur, Kanjeng Nabi napa lek kiamat niku njing kapan? Ujug-ujug takon lek kiamat niku njing kapan? Kanjeng Nabi ndangu, "Apa kok takon-takon kiamat ki sedhe sangu pira to, Kang?" Kula menika mila matur kiamat benjang napa keranten dereng gadah sangu Kanjeng Nabi. Kula kuwatos nek ujug-ujug teka mongko kula niku dereng gadah sangu. Kula niki ingkang estunipun nek teka kiamat niku sangu kula namung gadah kalih. Apa? Sepisan kula menawa remen dhateng Allah. Sangu kula menawa namung ati kula remen dhateng Allah. Nomor kaping kalih, ati kula remen dhateng panjenengan. Ning senajan kula remen dhateng Allah, senajan remen dhateng panjenengan, kula salat nggih dereng nate. Jujur niku wong niku. Ming modal seneng urung tau salat. Niku Kanjeng Nabi kok le ngendika anta ma'aman ahbabta. Kowe kuwi senajan kocluk kaya ngono kuwi. Seneng karo Allah urung salat ya kocluk ta ya. Ning kowe iki besok nang akhirat tetep dikumpulke karo sing kok senengi nang alam donya. Kowe krana seneng karo aku, sok kowe kumpul karo aku dul mengal ngoten. Masya Allah. Jadi niku semono rahmate Allah sing diparingake maring wong-wong sing padha seneng karo para alim ulama. Mila kula panjenengan menika monggo ditata penggalih kula panjenengan kon seneng karo Allah. Nomor loro seneng karo Kanjeng Nabi. Nomor telu ati kula panjenengan iki duwe rasa seneng karo para alim ulama. Insyaallah mati sak mangsa-mangsa kita badhe tetep dipun golongaken golongane wong sing ahli swarga. Allahumma iki masalah awal. Luweh-luweh sekedap malih para rawuh. Kula panjenengan badhe kerawuhan wulan ingkang agung inggih menika wulan Ramadan. Wong poso niku nek dawuh Kanjeng Nabi sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Kowe kabeh padha poso nek wis weruh bulan iki mlethek tanggal. Kowe padha bodho nek wis weruh bulan iki mlethek tanggal Syawal. Niku dawuh Nabi. Lah gandeng kula panjenengan iki badhe mlebet wonten wulan ingkang agung, wulan suci Ramadan monggo. Kula panjenengan ngemut-emut dawuh Nabi. Atine ditata. Sing pertama nyambut kedatangan wulan Ramadan
Kanjeng Nabi dawuh man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu ala niron. Sapa wonge atine bungah arep ketekan wulan Ramadan. Dadi kula sampean arep ketekan wulan Ramadan ki atine kon sing bungah. Bungah dalam artian muga-muga diparingi bagas waras menangi wulan Ramadan bisa nindakake ibadah nang sajrone wulan Ramadan. Wong arep ketekan Ramadan kok atine bungah, Kanjeng Nabi dawuh harramallahu jasadahu ala niron. Wong iki besok nang akhirat dikaramke mlebu neraka. Mula nek arep tekan Ramadan aja susah kon sing bungah. Nek arep tekan Ramadan kok malah glendengan ya dilomleh poso jan rekoso ora mangan ora ngombe. Ngono wis rampung le poso bodho. Monggo sing utange gek bodho wingi wae urung sah. Arek ketekan Ramadan kok susah mikir utang barang. Alah sampean malah engko nang akhirat ora dadekke wong ahli swarga lho yu. Kanjeng Nabi le dawuh kula sampean arep ketekan Ramadan kon sing bungah. Nyuwun dhateng Allah, muga-muga paringi bagas waras nang Ramadan mengko bisa nindakake ibadah ingkang langkung sampurna. Allahumma nek awan nindakake poso, nek bengi nindakake salat tarawih, mengko lepas salat tarawih padha tadarusul Quran. Niki panjang gawean nang Ramadan ngoten. Nek kula gawe istilah cara wong Madang poso niku pinangka segane. Salat tarawih tadarusul Quran niku pinangka lawuhe. Dadi nek wong poso niku ora tau traweh, kuwi padha karo Madang segothok. Senajan kolu ning seret. Leres napa mboten? Lek sing nyebeli meneh, lek traweh ajeng ning ora tau poso niku jan jengkelke. Acara wong Madang memangane jangan wae. Ya. Dadi Kanjeng Nabi niku dawuhipun kula sampean awan kon poso, bengi kon padha salat tarawih, kon padha tadarusul Quran. Alhamdulillah cekap semanten kemawon penguasanipun panjenenganipun Romo Kyai Haji Muhammad Sholihun saking Tegalrejo Magelang Jawa Tengah Indonesia. Mugi-mugi pengajianipun barokah dumateng kita sedaya ingkang khususipun ingkang sampun midhangetaken lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami ingkang sampun midhangetake mugi-mugi tansah dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala barokah umur kita, barokah rezeki kita, so barokah gesang kita lan keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Lan matur nuwun sanget ingkang sampun subscribe, like, so komen. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sami mugi-mugi tansah dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala lan saged barokah dumateng panjenengan sedaya lan dados amal ingkang soleh manfaati dumateng kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Cukup semanten akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.